Rumah terpencil di pojok desa. Rumahe Mbok De Rubinah. Dalane sukete lemu-lemu ngene, guys. Mbok De Rubinah hidup sendirian seorang janda. Rumahnya terpencil. Adoh tangga teparo. Kok durungan urung masak, Mbok De? Urung masak ya ini kok durungan. Urung masak, Pak. Iki kae omah sing anyar lek gaekne kae. Nggih. Sing lawas. Lawas iki. Masak. Aku dhewe rong masak. Iya, ngomong iki urung masak. Iya, metes tangi yo. Sian, Metes tangi yo. banyumu kok ngendi, Bek? Kon, Banyumu kok ngendi lek jupuk? Golek dhewe kok. golek Mas Jarto. Oh. Ora njupuk kok mbelik wungu kono. Lek wong nggih anu pitik ngumbani pitik, Pak. Beh, gedangmu gepos tuwek-tuwek ngono ora tidol iki. Wah, Pak. Empas. Wah, Lah kok urung diketok tidol. urung diketok iki. Wakeh kae teko kono barang kae. Kuwi bocah ki saya nggih handulang omah sing sida apa ora? Nggih teko omah. Nggih, atek omah, Pak. Iki apa juwawet apa ondo iki kae? Ondo. Ondo, Pak. Udu iki. Ondo. Ondo. Udah mau nyayare jepen. Guwedange Mbok De Rubinah gedhi-gedhi, tundunane ya lemu-lemu. Iki, Pak. Wah, mati. Ora kate sing pangan besok. Buritane hutan, guys. Hutan belantara. Adoh lor, adoh kidul. Aku mau malah kono. Turu kene dhewe iki. Dewe, Bengi. Pak. Aku tuh kene dhewe. Tapi lampune kae kok ngendi iki kae? Berarti ki nyumet lampu anu Nyumet anu publik. lampu di marang suara publik. Metu marang publik.